Pancasila dasaring nagari kang kapisan manembah mringala godi ngadengaken iki kebangsan nomor loro ne sila ingkang katelu kedulatan rakyat sejati. Keadilan sosial sila kapatipun rika manungsan sanyoto iku sila kalimo kang amungkasi dasaring negara kita. Menika kangge ngetaken para anak-anak kula sedaya dados dasaring negara kita menika inggih menika Pancasila. Kedah ngertosi P4 para sinuman nggih kajeng ngertos sedaya ampun P4 niku ampun ditinggalne. Jenenge napa to P4? Pedoman pengamalan penghayatan Pancasila. Pun ngoten mawon. Semboten, Mbah. Nggih, Mbah kok teruske nyanyine, Mbah. Wowo terus aja nyanyi kok. Nggih, terus. Nggih. Pun apal, Mas. Badani langke geser kanu ya aku ngenteni mergo iling janjimu kapan aku bisa nambani loro
wong mane dalem aku malikane aneng kono kae kawang-kawang cepat deh. Aku ngantai. Pun cekap ngaten awon.